Wong waru ten negara wong kali coding ngetan parane wah. Saka pamawas ulun Janaka kaya keseser anggone Bandayuda kelawan Dewa Srani ya. Tak dombani nggir, tak dombani. Aja semelang rasane nganti mungkir Arjuna. Ulup nggir. Juna. Krenggosan kang dadi napasmu, dleweran kang dadi kringetmu. Piye nggir? Duh, kulun. Ketiwasan tanding kalian Dewa Srani pukulun. Pancene mono wektu dina iki Dewa Srani kae dudu tandingmu. Neng ngerti yo? Merga Dewa Srani kasektene kaya ngono kae merga didombani kelawan gerangane. Mula kang saka kuwi ulun, nger. Ulun bakal paring sarana marang jeneng kita, Kulup Janaka. Nuwun inggih. Ing mengko tanding ana meneh kadek dayane Dewa Srani sepira mara waspadakno ulun bakal malih senjata mosinen nger. Nuwun inggih kulun. Bathara Kala ya. Ayo Dewa Srani aja rumangsa wong sekti priyangga jebulana apa-apane. Senjata kuwi mung barang mati. Kabeh mau gumantung sapa sing nyekel Kakang Arjuna. Cokoten gegemen regemen aja nganti ucul saka tanganmu. Ayo, apa abamu? Gage maju. Wasus! Imbang-imbang ana Arjuna. Yuk mulung mangung sir. Aja tupeh anak dewa. Banjur guku karo Sapriyangga. Apa-apa mesti kandha karo bapakne. Ayo. Kowe tumekaning pati. Harap apa sambato. Sambato karo wong tuamu. Thank you.
kaki Janaka. Kini yo jeneng Sira Merjaya putra ulun. Apa dosa lan lupute putra ulun kaki? Inggih. Ing kamangka jeneng Sira Mono salah sawijining satriya. Lan bibar wae kakepyake minangka Nalendra ana ing Tinjungmaya. Apa maneh jeneng Sira Sumbar langap-langap kaya sekti-sektiya dhewe. Mula ing wektu dina iki ulun pribad kang tumindak kalungguhan ana ing Tinjungmaya ulun jabel lan maneh tinimbang jeneng kita amung dadi reket ana ing kayangan luwih becik sumingkira kaki. Sapa iki mayak ya? Ora dewa kok cemamingan kok iki. Apa njaluk dibebuti meneh apa piye? Dewa ora kajen. Wis kok mburu kok ngabruk kaya piye? Ora lek ngabruk piye? Ngeten le. Nek jenengan ki dewa njaluk diajeni. Eh. Kukulon. Eh, wau ra pun diweling to. Piye? Ampun ndangak terus. Mangingeti ngisor genteng roh ngisor. Oh nabrak-nabrak. Ora perkara kuwi anggonku nabrak kowe iki mergo ana kedadian sing aneh-aneh. Napa melih? Enten apa? Ndaramu Janaka mu ora perang to? Nggih. Nggih. Tak dawuhi munggah ana ing kayangan Tinjungmaya Bali dadi ratu. Nggih. Hmm. Prabu Klitih. Kok Prabu Klitih? Anu Kalidi kok Klitih. Nah. Terus jeneng anu sing Klitah Klitih udan-udan ae. Rumangsa mudun ra nggawa apa oleh mudun ora menyerap aspirasi apa-apa mung mudan mudun. Piye narada kuwi? Pripun pripun terus pripun? Ha iki ngene Kakang Semar. Ing mau ngarep Janaka ora tak dawuhi munggah nang kayangan Tinjungmaya. Lah nang kono kuwi kedadian Bandayuda. Bandayuda. Karo si Dewa Serani sing didombani pakane. Bapake dombani anake ngono. Janaka nganti keseser anggone Bandayuda ora kurang mergo ulun ya dombani si momonganmu Janaka. Ha Widodo ya ndombani, ah Narada ya ndombani daraku. Aku malih pusaka, mimba-mimba dadi pusaka. Terus? Bocah loro padha gundreng. Napa? Gundreng. Basa kadewan gundreng iki perang geget iki gundreng. Oh, padu gelut. Lele perang iki tenanane gundreng. Gundreng. Gundreng, gundreng, gundreng. Gundreng. Lajeng, lajeng. Jon. Eh, sing menang sapa? Sing menang. Ora ana sing menang ora ana kalah. Pusaka loro gathuke dadi duwer. Lah jodheran. Aku karo bocahe. Bocahe? Ya tak iki. Bocahe sinten niku? Bocahe sinten? Adimu. Oh, Kukulon Bathara Guru. Aku entah aku ten ngebruki. Rumahsakmu ngebruki wedhus. Nggih, bener. Mboten, Ding. Salah, salah, salah. Saya diomongke nang kene. Ngapa tak omong dewanmu niki nek to? Ora. Mangsa aku kok. Lah jebulane ya mung gari ngeteni si Janaka kuwi piye? Lah mangke nggih muga-muga menang. Muga ora ana apa. Nah iya. Nah, kuwi Pak. Sajake kesayahan tenan. Saya kesel nganggo sedih. Lah aku pedotan terus nggawa lengo ora to, Le. Lah lengo piye to, Pak? Nggo ngeroki ndoro. Wah,
Mosok satriya kok kelan golengo iki lho. Wong sedhe kok kerokan. Saya iki ilang ngono. Tahu lho, Ngger. Kakang Semar. Sagunging pambudidaya jebul cabar gagar wigar tanpa karya. Sanadyan to pukulung Sanghyang Narada kusuka pitulungan kelawan aku jebul. Ora entuk gawe Kakang Semar. Ah niku tegese sampean niku lagi dadi lakon, Den. Jan mau menungso niku nek ajeng nampa napa sing sae niku mesti ngoten iku, godane niku ngoten iku. Nampa nugraha iku kudu kena godha. Kowe aja kandheng mung semene Kakang Semar. Ha iya. Pripun iki? Kowe sing dadi wong tuwa sing momong Janaka pirang-pirang taun. Ngeten, Den. Niki rening. Wah, rene kok akeh. Apa to, Mas? Kowe iki goleki. Aku iki lagi mikir nuku. Oh, wis. Oh, Kakang Semar iki nek mikir iki mumet ngono kuwi to? Ora. Dingak-dingu. Dingak-dingu. Lah masuk bapake biasane nek wong mikir kuwi sing demok sirah. Kok demoke bokong lho. Kuwi lagi antangan ning kene iki. Nggih, ngeten, Den. Ki wis arep ngendel iki. Kaya pambudi kudu kepiye Kakang Semar? Niku kedah ngagem sarana. Dimen napa niku jejekaken lelampan sampean sing rada bengkong niku kok jejek ngoten. Sampean niku kanduan nama Raden Herjuna. Nah, tegesipun wadeng toya wening. Nah, ngaten, Den. Rehning saking kayangan menika wonten patoyan ingkang anjogipun wonten mriki. Ini. Kok ora basamu kok Berikin. Patoyan iki apa? Patoyan iki apa to, Mok? Sendang alah. patoyan iki. Lah nek paturasan iki dinanggo nggo nguyuh. Wah, amune paturas kok. Patoyan. Wonten sendang ingkang anjokipun wonten tratah mriki. Wonten ngarca padha. Sampeyan niku mang anu, manjing ajur-ajur dados toya, Den. Mangirup toya kadewatan kesane garing pun. Kulo pitados nut pangolahing diwasaning pamikir sampean kulo pitados. Iya Kakang Semar tinemune wong kang sah kang tansah nemu ing pacoban kuwi kudu ngulir budi. Nganti kelepian kudu tuminta apa? Rahening Kakang Semar wis suka padhang kelawan aku dadi kelingan. Dewa paring jeneng aku Herjuna. Ya Sang Wibatsu. Ingkang pengawak banyu, yo. Peta apa aku tumuno ing jagat ora bisa madhangake swasana iki Kakang Semar. Ah, ngaten. Muga ra. Ayo. Rasa madangi. Ayo, ayo. Mungo paneng. Sapu caing. Ukir marbapa pang sumirat keneng sorote ing surya megolan gunung-gunung dakep saluku juga risang tanan doyo topo banyu sami senaliko banyu saisining alam ngelumpuk Risang Arjuna dadi sendang Thank you.
kayangan Tinjomoyo labet ke taman alatir sang tanan joyo dadyo serno saliring sumber garing saisining ketuan jambu diponir molo pelem pertonggo jiwo jambu sumarsono nadian pasuketan kemawon datan tuwoh marmo lungkrah ngalentrih poro dewa dewi apsoro apsari mengkono bisa mbating poro widodari anandang priatos karono sir naning saliring toyo ing sekaring ngebawono langke gini yo kahanan kayangan kaya mangkin putra-putra ulun nandang salib wit-witan podo garing sato kewan podo mati duh jagad dewa bathara Yayi mbok aku jaluk banyune sithik yo Yayi tak kene banyu ta Yayi aku dibagi sithik aja melimpah jodol tangane lho Yayi karo iki kadangmu dhewe Yayi putra ulun tunjung biru putra ulun tunjung biru bagai to Yayi lho sawangan tetek terakhir garing kaya ngene iki kekeringan kaya ngene iki bagai ulun menika kat lho di sawang kabeh iki siji-siji iki tak aku dhisik Yayi udel yo kaya ngono kuwi yen rekoso siji kabeh kudu ngrasa akhir koso yen to mukti siji kabeh kudu ngrasake mukti amung kawujudan ngene iki sing marakake ndadekake perkara walah piye ulun munu mangerteni ento jeneng kita kabeh nandang salit mulo kang saka kuwi derek nolun mudun oleh ngarco podo upadiananing tirto mangga mangga mangga.